ngomongi lho. Lah apa ora kowe? Heh? Apa ora? Heeh. Oh, lah ya wis. Yen memajang mong karo jano. Mukul sing duwe reng. Oke. Saka ndur terap mengisor ndak sesek. Nyengkake kuwi jenenge. Ben lain. Oh iya lah. Oh yo siap. Yo lanjut. Kune. Hit. Tenang wae panggunge bakoh iki. Bakoh piye pas iki bolong lho. Lho. Ora apa-apa kok ya. Iya pas bolong. Mas yo panjenengan ki yaine alit. Heeh. Ning benjenggleng kok iso mantep ngono ya Mas yo. Ora ngerti jamune ya iki. Apa Kakang Mas? Sido mancal. Sido mancal ki piye? Nek sing asli sido muncul. Iki sing palsu kok. Oh, sido mancal. Jamu kok ono sing kawi. Bojone te pancal langsung geblak kan. Sido pancal. Kae ora kok tak pancal. Ku apa? Kae rasa tresnaku no. Oh, terus nopo terus? Aku bojoku sepisan lagi sesasi, aku gerwani jawil. Tresnane jek sithik. Terus. Bareng wis nikah 2 tahun, Hmm? tak jilit ibu. Iya, aku ngono. Ibu. Bareng saiki rodok 5 tahun tak keplak alah ibu, aku ngono. Bareng wis 10 tahun kuancal ndase dijel. Semakin meningkat. Semakin meningkat Tresno sayang. iki semakin Semakin meningkat. Sesuk nek pamane kan semakin meningkat Iya. toh. Nah, gantung kok nereng bojo. Bojo dipancal. Bojo kok dipancal ki piye? Kae kan nenek nyamuk terus tak ngene ngono lho, gak gitu tanganku. Karo bojo ki semakin tuwa ki semakin sayang. Ora mungkin semakin tua golek sing nom gendeng apa. Umur 40 dijelke 2 ya. Ya cocok. Cocok. Calone ngono ta iki. Sesuk. Ya ora kok. Amin. Tak lek gonku. Apa? Mening. Apa kuwi? Jare golek sing anyar. Apa enek nggonmu? Enek ya. Wah, kriteriamu pasti itu. Piye? Tipe-tipemu. Piye coba? Gede dhuwur. Gede dhuwur. Aku seneng kuwi. Wah, Lemu, resik kuwi. kimplah. Dan sikile papat. Dadi Kok sikile papat ya, Reng? Nek kuwi weh nokono ya weh nokono. apa? Weh nokono aku wis duwe aku. Lha ngapa ta? Kuwi sapi to kuwi. Lho, sikile papat iki maksudnya karo lugu dingklek lho, Mas. Oh, Sikile loro, dingkleke sikile loro. oh ngono. Gelem aku gelem. Heeh. Ya gelem. Tak kira nek sapi. Kok sik dinglek loro kok piye yo? Tiba kok yo. Oh iya dinglek sikile Dinglek yo papat. Ora iso kowe ora tau roh dingklek ning Sragen. Kowe piye? Wis sikile loro, ora tau roh ngeyel. Ayo geblak kok yo. Sikile loro kene ngiwanengen. Kowe ora roh ta? Umume dinglek iki papat sikile. Dingkleke sapa? Oh dinglekmu. Dingkleke sapa? Dinglekmu. Dingklekku Yo. kene sing duwe dingklek ora Manut- ngeyel. Kono sing ora duwe Manut sing ngeyel. dinglek. Manut sing Dinglek dinglek. geblak yo rada stres. Iya rada stres. Ya kok ngono. Urung kok yo. Selak kudu aku Mas. Tekan timo ja. Inu. Urung kok yo kok dijujuk iki lho. Kembang wae wetu. Menyapa Mas? Golek inggone kuwi lho angel men to. Nek kok ngene tak kira buyuten. Oh gak kita rabah iki. Tak terawang kok angel men. Malah nek angel yo kok kum kok ning banyu. Lah terus Nek muni plekutuk yo kuwi. malah suwen dadak golek banyu. Kaya tambal ban malah. Ah cedak iki nang nek laler menclok berarti wis kuwi ngono lho. Ora iso. Kene pangmi aroma melati. Oh. Ayo, ayo. Bersihin setiap hari. Kembang wae wetu. Ora mumbul iki Mas. Ora mumbul iso muni geleng sesuk latihan mangkat to iki. Latihan ra mangkat nek rokok mek dhisik. Kok kowe kurang sepel karo kene kok. Baleni. Oh. Lindah, dah. Lah ngono cocok. Rokokmu apa rokokmu? LA. Yo nggo tuku dhewe. Tak kira arep menehi iki. Oh kene diruntuk kok. Arep ngapresiasi opo piye. Masuk. Semangat ya. Oh, cah nom Dik. Pacita